Di depan pemda lur ini lur. Aku otak
sampai tialu iso cek iso turun opo kerono otong katon katon nenriko kata kunyi ke manis esepi koyo madu amurani nonoku yale singono yade nyane oh manis seru kangen isono ngawak riko sampeyan tak iso maja di depan Pemda lo Oh.
lagi kadung ya ora semayanan, ya ora semayanan. Ono tanggal cerita tonton, ono tanggal cerita tonton, ono opo katakan pirin, telah takan pirin. Ayo ya dulur, ya dulur. Iso tigari kojo katon, iso tigari kojo katon. Ono umur jalik manik, oi. Thank you.